Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, lur. Mancing maneh karo dulur mancing mulur. Seperti biasa, lur. Dino iki mancing maneh, lur, nang waduk kali bening. Mancing nyobok lagi, lur. Oke, semoga ada yang makan. Lanjut mancing aja, lur. Joss. Berlembur ya, lumut. Aku minggu kan lumut halus, tapi apa ya halus ya, kayak ini arep bosok gelem arep bosok ya, dilungkas bosok ya. Awan Eh? Salah tahu dal mancingnya. Mancing. Cek tumbru. Mantap. Waya ya. Duh. Pader. Pader ya. Gue ora. Dai. Pader lur. Tak kira apa lu. Dewi Wali Dewi Uyun tok no ayan lur
Ngono kan ketok lho oleh anak iwae. Aku di minggu ya wong mancing omah iki telung nyari, Pak. Teh banget. Cowi limen. Mancing omah iki, Pak. Ya. Iki anu, iki lempung. Lempung. Ya. Sak gunanmu untuk umum lho, sak disek tik. Ini Mas. Lah kok sak ngono ngomah ya. Jen tiba le dulu patene ya. Wah putian lur. Yang cilik mayan timbang gabluk. Wah, dri. Wah, dri. Teman, tapi bedemane ngene buntute ombo-ombo. Nyalot. Cul. Kono sik iso narik, Pak. Timbang dik setu kae. Endik sepu kae. Nemen kecuk iki. Nemen kae iki. Gacur rumute. Tentek. Ya, mulai kan tak bisa, Lek. Oh, tenang.